gunung ya. Satu suara dari Yuli Wek-Wek, pemenang audisi mikrofon pelunas hutang. Tapi ora. Mutik Nida Club. MNC Music. Spesial buat Pak Taryono. Gedoan ke apa rumah sana, mungkin tanggapannya kudu temenan. Sejak-sejak temenan. Ini penyanyi apa ulo mas? Ulo kok ulo. Mau nyong tambah nih dingin. Oh iya wes. Wes mari. Pak Taryono. Orang satu lungi pak. Iki Pak Taryono kok. Adini. Tak kira wong iki ya. Wes kaya iki. Gue mbocot nih sing mbocot. Akhirnya gue Pak Mene, Pak Joget karo nyong. Jebul lewe njukoke jajan nyong mbok jeboke ra. Nyawang gue. Hai. Nyawang. Nyawang gue wis dino. Reok sing ora umum iki. Kok malah hoyak-hoyakan karo Saiful Bet. Ucul maneh. Ucul maneh ya kuwi. Wes. Iki mau tekan ngendi? Lah ya tekan kono ra. Sokor ya. Sepatu ucul. Bojo ora tau ucul ndelok lah ya. Bojoku ucul nek bengi, Mas. Lho iya wes. Ucul-uculan. Ngenteni padahal. Lanjut. Oh iya ya. Ulang. Oh. Ora kowe. Nggih, Mas, nggih. Priye? Nah, priye mau. Sokor pi. Nyawang. Oh, niat, sing niat. Nyong kan ngetes. Ngetes-ngetes sopo, pengennya juga biur kopi. Sokor pi sa. Mono. Oh, sa mono? Sora, goblok. Sokor pi sa. Sek pales, pales. Pales, pales. Lah, malah ngelokor. Pales, pales. So, so. Lah. Piye warai. Sokor, sokor. Alah lah, ilang biar apa toko. Oh malah wato. Sokor. Dikone kabutan bokong itu. Lah. Wes. Sok. Situ. Yakin suwe-suwe tak uang kaya MC Olo. Lah gue. Mana bos setan gue. Lah gue raim. Sudah, jangan berkelamin. Berkelahi. Aku keteledot gara-gara sampean ini pinggirnya. Mas. Oh, jangan. Mas. Aku sawah. Jangan berkelamin. Kelaminmu apa? Plus. Monggo, ayo. Soker bisa. Thank you.
apa yang gunung kok sana jadi lagu wi orang genah kok ini. Iki sepatu kok angel nem susu tak copot ya. Wis rasa nganggo sepatu kowe iki ora cocok nganggo sepatu buang kowe. Buang kowe kabeh lah. Angel. Jie jie. Wis copot kabeh. Ya Allah. Wis ngono. Ning ndi kowe mau menungso ni? Kok uang kok menungso. Ning ndi? Ilang. Eh, mangkat Jakarta. Hei, bener. Wis mangkat Jakarta. Iki kok ora kaya batire sih? Ora iki duwite pancen beda iki. Batire kok cerah-cerah iki kok pucet dewek. Ora beda pancen kuwi. Iki khusus. Bu, iki payu apa ora sih? Ya payu, kuwi duit kok. Ora. Payu. Heeh. Mini, payu nggo pipis. Heeh. Karo nggo parkir. Pipis. Iku nang ngepom kuwi mumet ora. Nyong arep kenalan li jeneng kene wong kene kan Lili kok ya? Iya, Li. Kan ono Lili kok ya. Tukoke apel. Wes ki. Li. Aduh, Yong. Kowe kok goblok sih? Aku ngematke iki jadi goblok. Jenenge sapa? Iki aku seneng karo model kaya iki, Mbak. Paling seneng wae tawani sego. Tawani jenenge kok. Tawani duit nggo. Jenenge sapa? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Sukati. Saya bokir, Mbak. Ya Allah. Iki aku ngimpi apa ya? Ngimpi dirubung siwur ya. Jenenge sapa? Jenenge kowe sapa? Mama. Kene bae. Astagfirullah. Kelengar. Astagfirullah. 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 Keserupan apa? Eh, setannya orang menungso nih, sangar orang menungso nih kok. Oh iya. Ayo, mas, kenera, orang apa-apa pucat-pucat buah. Ah. Timbang orang nuno Pak Taryono rame ini kok. Enggak, no. Lagi Pak Taryono bisa orang atas. Lah nyong mana yuk? Ya, sungkan. Ya mana yuk, sokor mana yuk, Pak? Bukan ku wonon, dia kaya bangkrut gara-gara kowe sih. Mangkat, mana yuk? Oke, mangga, kowe lah sih nyuruh sih. Lalo, lalo. Sekar bisa nyawa. Iki ora tenanan meneh iki. Oleh ajak-ajak jengking-jengking aku ora seneng. Lah padha. Aja jengking-jengking. Iya kowe aku nek jengking luwih abot lho kowe. Iya. Ya Allah tolong nyutinge kene ning dhuwur ya aja meneh. Wong iso nyeker. Wong iso syuting kuwi ora direkam kok dihapus kok. Yo. Allah berarti nyong ora diharapkan ngok kuwi po. Sido apa ora? Ora pe po. Bintang tamu. Dulu kalau balamu. Mola Minera. Kayak Mas Agung lho, sing ganteng dhewe lho. Kuwi asline kok kaya Pak Cinta karo nyong. Oh. Ya Allah Gusti. Nyong borone ora lagi meteng. Mas. Hati-hati ya Mas. Iki tukang ramal, tukang bandar nomor iki. Ya Habibah. Bagus. Ini. Ya. Bejomu bengi iki yakin. Malam ini kamu jadi lakon ya. Lakon. Lakon. Ada bahasa Jawanya, bahasa keramanya ya. Kalau ngetan ngetan, ngulon ngilen, ngidul. Ngidel. Lah ini karo lakon? Lakonnya. Tak lampahi. Oh, lampahi. Oh, ya pinter kowe. Cung. Bar iki mudhun puwa duwite ndengen ah. Oh. Suwen. Sampean wis ora usah demen karo iki, Mas. Duwe bojo iki cepet mudhar tenan. Iya, ya, wah ngeri kuwi. Luwih ngeri. Luwih ngeri saka sampean. Kabeh, kabeh, kabeh. Oli wis kowe mudhun. Duwite kowe. Iya, weh. Wis ya. Oke, kowe no kok. Sokar bisa. Ye, ye. Beli. Jaluk karo wong-wonge sing ngono. Kowe wis kowe sembarangan kowe. Iki
Kamu ini Jumat Kliwon ini nguntal kowe lho. Matur nuwun. Nggih, terima kasih. Ya, kasih ya. Sampai gunung goro-goro sampean dadi patang dino nembe rampung ya, Mas. Matur nuwun.